Para siswa sugeng pepanggihan kalian Pak Joko wonten ing pembelajaran basa Jawa kangge kelas 7 wonten ing SMP Negeri 17 Tegal. Wonten ing video niki Pak Joko badhe ngandharaken ngenani karangan narasi ingkang kalebet wonten ing kompetensi dasar 3.1 memahami isi teks narasi tentang peristiwa atau kejadian. Kompetensi dasar menika nggadhahi indikator 1. Mengartikan kata-kata sukar dalam bacaan. 2. Menjawab pertanyaan berdasarkan bacaan. 3. Menyebutkan pesan atau pelajaran yang dapat diambil dari bacaan. Keempat, memberi tanggapan mengenai isi bacaan. Para siswa, karangan narasi yaiku salah sijining teks kanggo nyritakake kedadean utawa prastawa kanthi runtut lan detail awit awal, tengah nganti pungkasaning kanthi urutan wektu utawa asipat kronologis. Karangan narasi menika nggadhahi ciri-ciri nggih menika setunggal. Teks narasi isine prastawa nyata, imajinatif, bisa uga gabungan nyata lan imajinasi. Kalih, teks narasi arupa pada utawa paragraf kang saben pada ngutamakake tumindak utawa prastawa saengga cetha apa kang dumadi. Nomor 3, teks narasi kasusun adhedhasar kronologi utawa urutan wektu kang isine konflik supaya luwih narik kawigaten. Angka sekawan, ing salah sijining teks narasi ngemot leading utawa pesen. Salajengipun nggih menika jenis-jenis teks narasi. Jenis-jenis teks narasi menika kapérang dados 3. Angka setunggal, teks narasi ekspositorik utawi karangan biografi. Teks narasi menika digunakake kangge menehi informasi detail kanthi runtut supaya nambah wawasan kang maca. Angka kalih, teks narasi sugestif. Teks narasi menika digunakake kanggo menehi maksud lan pesen utawa leading tartamtu kangge sinten mawon ingkang maos. Angka 3, teks narasi artistik. Teks narasi menika asifat fiksi lan non-fiksi, umume asifat imajinatif kanthi nggunakake basa kiasan utawa lambang utawa figuratif. Tujuane menehi hiburan marang sinten kemawon ingkang maca. Nah, salajengipun nggih menika cara nulis karangan narasi. Nah, cara nulis karangan narasi menika kapérang utawa dipun bagi dados gangsal. Angka setunggal, nemtokake tema utawa gagasan. Angka kalih, nemtokake tujuan karangan. Lajengipun angka 3, nglumpukake bahan karangan. Angka sekawan, gawe cengkurungan utawa kerangka. Angka gangsal nggih menika ngembangake karangan dados paragraf-paragraf. Nah, sanika niku wau ingkang dipun wastani karangan narasi. Nah, awit wiwit dugi pungkasan niku wau dipun rangkum nggih menika angka setunggal ngenani pengertian teks narasi. Angka kalih, ciri-ciri teks narasi. Angka 3,
jenis teks narasi, angka sekawan, cara nulis karangan narasi. Nah, nika wau ingkang saged kula jlentrehake. Misal wonten siswa-siswa ingkang durung mangerti, bisa dipun takenaken wonten ing Google Classroom, wonten ing grup WA ugi saged. Mekaten ingkang saged kula jelasaken utawa kula jlentrehake, mugi saged dipun mangertosi. Nuwun.